salad, toko salad dari MTR TST B1 Nganan, depannya masjid lah itu toko nih, depannya masjid, masjidnya nih kono, pas depannya masjid. Nah B1 Nganan. Tanda neng ini ditilu harga nih. Api-api guys. Oh. Lah iki mbo iki menghargani di aku melek kok iki. Iki api. Cilik mening. Iki salad asli. Iki tandane lah iki tandane kan iki. Iki tandane iki dipadakne karo kuwi. Nah. 790 berarti. Nah, kita tas tok sini. Salah tok. Halo. Ngebang ya wan mai to iki lho. Oke, tempat dompet. Ini sebelahmu anak beli gantengnya loh. Iki lo cilik api lucu nyu. Iki nanti tondone apa ngijo biru. Kui ungu. Ungu. Waduh, nanti lo kayak apa lo kali? Api mu mau moto. Tak bentuk mecadel iki kita gawe video kok iso tiga moto wes kocokku jarata harus iki. Iki lo gaya banget dilo. Lah gede ngono ya elek iki lo nyunyu. Iki piro iki? Iki tandane tak delok nih ya ungu lek iki iki tandane ijo 1000 lebih ungu. Nak ungu iki. Iki kan harga asli nih. Cumane kan iki wis didiskon. Iki harga asli. 995 di diskon biru tak dilengin nah ya. Biru atau ungu? Ungu, iki ungu ya iki ungu ta. Ya ungu. Saya ora apa loh eh. Ungu sak 890. Lek biru 290 iki karek. Lihat jadi asli kok iki atune. Galak sing. Eh iki karek 290 ho. Lanjut kecilin lah dulu. Kita dengan gak ada duit taruh HP ini. Sagang atas 95 kali rong atas 90 biru. Orang nak sing ini biru ya. Api yo, iki lo warnanya api. Aku seneng warna abang ini. Tapi abangnya ini kilo ungu toh iki. Tapi raiso. Eh iki lo unyu unyu banget iki ya Allah unyu unyu. Rong atas 90. Ini dompet iku dulu. Eh, iki tiga beca ya Allah unyu unyu jan harti ini katrok banget terus tas cilik cilik. Aja nih yo akeh sih nak aku. Cuma rata tak gawe. Rata tak gawe. Hei, ki biru lo, kari 290 lo. Cek diinceng. Berarti ini tukang nginceng-nginceng. Pokok orang nginceng bojone wong. Ungu pira 600 pira? 890. Mas saya bu cana. Harga aslinya saya bu lebih ya. Aku boleh semurah. Iya, nginceng-nginceng. Pokoknya sing pas mener cocok, gede semurah. Ini jaket kulit tak ya, Neng. Jaket-jaket kulit. Ungu kaki. Jaket kulit. Ini. Ijo pira modho? Ijo apa biru? Ijo apa biru ora padha lho. Eh, ora padha. Kuwi jenenge ijo. Saya tak dilengne lek ijo piro. Jan, ora apal iki wong wong loro kasus. Iki biru 290 dengan masyaallah. Ungu berarti larang. Eh biru piro? Unyu-unyu biru rogo-rogo piro biru? Eh. Terang lek unyu-unyu ya Allah, unyu-unyu eh. Lho kok biru karo ijo. Rogo piro biru? Saya baterai kok nincang-nincang ya. Kira apa-apa biru? Iki lo ijo, aku lo sedekan gini lo, saya tak dileng nih. Jan kasus iki. Ijo 490, biru 290, ungu 890. Ih, neng salad, pakai diskon, kan coklat ayu.
iki hatine kaya robot. Apa? Kira nek korban iki, Gus. Ora dikeki rego lek nek taksir tenan tak takokne. Eh iki, eh utuh. Tapi elek ya. Elek lah. Mbah-mbah iki. Pelek salete ati ya jan cetar mbahana ngono kae. Ora rugi ora regane ya. Tapi api iki lomba nyonyo. Iki tinggi apa ya? 250 setuplok ngene iki. Tapi iki ana nganune nek ceklane yo. Umu 890 gak percaya kan Dani kalau jero kalau ne HP dilok ngalih karo golek kono dol cilik-cilik tapi nah cilik-cilik sing warnane ojo ungu-ungu larang ijo biru abang kan jago tenan lucu golek santol tas biru abang ijo kayak aku gelem to lebih murah. Oh golekmu sing unyu-unyu. Oke. Oke golekane sing unyu-unyu. Sik. Dompete lek unyu-unyu ya. Hello, Iki wong arek turu tuku kok mecati dhewe. Tapi tuku ngene iku kudu telaten. Iya iyalah, nyapa ora kesusuran nanti nang. Acara enak acara kowe. Ya. Acara ning ngukuri dalan kuwi to. Mau tenan dulu. Eh, rang warnane opo ya? Tenang ngono. Kae delok kae. Kono kae. Ora eneng elek-elek kono. Iki dompet ini iki. Ini kilo sing rada api. Anakku kireng-ireng kabeh sing ijo. Ijo 390. Tapi ora rugi lah api. Cih putih meneng ae. Api. Mbok iki 1000. Ngangkane golek sing apik sekalian rugi. Rego 390, 290 lumayan lah. Tapi kalau mbak apik paling abang aja jadi sedon. Biasa, biasa model ya, tapi warnanya apik oh. Tapi sing warnanya apik iki. Kuning warnane, deloke. Warnane jan ukuwi. Abang. Salat asli, guys. Tapi lek abang ini tiga keren, Mbak. Iki keren tapi cilik. Iki ne lendak nek dihapus lek asli ya. Kuwi warnane apik iki. Tak cekel.
Iki warnane apik tapi modele kuno. Enak menang gak kaya bunga kecilin ya? Oke-oke hireng loh. Hirengnya semene. Tapi abangnya aku seneng abang ati ngono kae. Kita abang norak tapi tulisannya kan jelek. Iya. Tulisannya memang warna lain. Digolek sampai cocok ngono. Kae kae Mbak Jajali kae warna ngono ki apik ya nan. Nah, aku tak cekeli tapi kok katrok ngono. Iya, ana sendiri iki. Itu merah jambu ya? Iki. Warnane apik ma. Enak modele. Enak-enak toko salad ngendi ya? Enak-enak ning Wompo ah. Eh kalau pinggiran kalau orang tak deloki. Ayo ra di orang paling dulu. Pas ganti delok ceng dhuwur. Aduh. Pindah kan nek klambi nek sembarang. Pih klambine api-api cuk. Ora kendi lek tas kok mataku ijo roh klambi. Nah iki lho pilihane akeh tapi manggah mending manggah apik sing tak cekel kuwi. Manggah apik sing tak cekel. Iya. Maksudnya gede-gedene lho. Iki koyo senenge sama kae iki. Salet tok isine heeh. Kuwi lumayan rada gede sithik. Enggak ada HP, enggak ada dompet sih sedeng. Tapi lek sing kecilikan ke mang. Kuwi apik lho warnane ya. Tapi apik kae. Warnane modele. Tegane piro ya? Warnane. Kene tak cekel buka ana, Jen. Warnane putih. Yo yo no, mending iki. Iki ndak mending ungu. Mau elek warnane. Pucet ya. Ungu larang. Iki bukakna warnane apa iki? Ala jebung bayi. Inceng-inceng. Iki lek unyu-unyu. Larang tapi kan sing ngejreng kon iki apik ngejreng ya. Iya. Iki tak tuku sing tak iki pucet. Iki pucet. Iya pucet. Tas kulit kabeh iki asli tas kulit. Sewu. Piye? Asli tas kulit hargane cara ndelok ning iki. Ora meng tas-tas tok ya, eneng klambi-klambi juga. Peh kuwi enak iki tinggi kulot-kulote. Oke, size-size. Kongkong lagi musim dingin. Wadah merah ketulung-tulungan. Kita salet tok. Salet asli.
Ning ndi? Kono ndekne celana tok isine karo tas mbah-mbah iki. Tas asli kulit iki, tas ireng-ireng. Delok sempak. Kok yo enek katok dalem barang. Ora mek khusus tas ternyata. Enek katok dalem. Iki sempak e. Tas mening kan cakun aksir iki. Gane 850. Watok-watok ri. Sangat sangat lucu-lucu tahun ini. Aku kesenengnya sih unyu-unyu. Juga es unyu-unyu. Cuci mata iki ceritane. Iya lek unyu-unyu. Biru cili. Cilik lucu gini undangan iki sip. Wah iki neh ning ngepol kira-kira gane iki 390 ning ke boleh anak bojone ora.